ditoto ambekan sik para pembarong matur sembah nuwun.
ha e a o oi yo Yo. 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 ha ya ha e ha e ha e ho ya ha e la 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 ya la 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 e yo ho ho ho
ya ya ya. Holot holot ger. Alon alon dari we.
Oh. Ae. Ae. Ya. Tos. Rujak dondong pantese wajahe lodong yo dek yo. Lulu. Ayo moblong tinggal bareng dikondol uang. Ae. Semuanya. Semuanya.
bisa nyandeng walang kayu timbelan lemah yen kepengin yo mas arep melu aku ngomong asik ya andang-andang yo mas ono pilingan ojo dipandang mundak kelingan ngetan bali ngulon apa sabyane kalan sayo senukun nek ora motone mampun titilaran umpan so Yeah. paling Oh
Cile cile Gendong nopo benca Makut dimi Pacan dit lolo opa Wong mati ora opa Yen opa Koteni Golek duwe Ayo, diubengke nduk men rata, diubengke men rata. Ayo. Iya. Ayo. Ah. Ah. Men rata, men rasupet. Ayo. Rada ombo ora apa-apa, rada ombo. Nggih, ombo diambake wae. Yo. Oh, tas.
ยุทอ Sampate Pucoko anak Buddha Buddha Ya Buddha Ya Buddha Ya Buddha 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 Iya, udah, iya, balik-balik yo. Saya mundur dulu.
Iya. Wis. Bocah. Oi. Bocah. Oh. Bocah. Ois. Sang pate penjagaan. Oh. Cak cak cak. Ho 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 ho. Hốt. Dạ. Bocah. Oh. Yo. Oh. Bocah. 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 Oh. Ya. Oh. Lulu. Oh. Ya. Ya. Tas. Awas. Awas. Iya. Oh. Tas. Sang pate penjagaan. Jos. Sang pate penjagaan. Piye piye piye. Piye? Katokku suwek, Dik. Suwek. Suwek. Oh. Iki katok anakmu mbok nggo. Sumpah ya, Bro. Endi? Iki lho, Delok. Ora ketok. pekok. Ora ketok. Ora ketokmu ya, aku suwek kok, makruwek kok. Piye? Lu ngene iki. Isen aku. Ya ora apa-apa. Iki dadi ganongan solikin. Piye? Dan nutup aurat. Joget itu. Iya. Oh. Maju Maju. Heh? Maju. Aku maju. Maju. Wes. Wes. Piye iki? Yo nak wes piye ngono kok? Salam sih ya, Dik. Yo no. Ya. Nggih. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemes kok, Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah yang ngono sih. Yo apa tau jane iki? Dek, Hei, iki alhamdulillah cuacane yo cerah. ngene iki. Ora udan. Yo, Ning panase jan ngenter-ngenter. ngene iki wong kulit diutang akeh ngono. Piye? Sine deg-degan karo kemring ngetok. Lah yo. Lah yo, Ning ora masalah, Dek. ora masalah. Kabeh mau ora dadi ngopo. Heeh. Karo ngomong-ngomong ki acara niki lho, Dek. Carane apa? Tasakuran. Kayak disalami sik Pak Polres, Putih. Sekda, Putih, Pak Dek. Bupati. Di Umpamane kok. Oh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Brimob Brintik Mobrak-mabrik. Mesin tenanan. Oh, iya, iya. Nggih matur sembah nuwun Nggih. kagem Sederek. Bini sepuh para sepuh ingkang kula tresnani, Iya. kula hormati.
Matur sembah nuwun sampun karuan rawuh. Dateng acara gini. tasakuran Jalu sudah tidak nakal lagi ya. Terus Ora Jalu sudah tidak makal lagi. iya. Ora Jalu wis tuwek. Tuwek. Ya, Dik. Ya tuwek. Ya. Ngene iki hitungane ibadah, Dik. Ibadah. Wong rabi hitungane ibadah. Ya. Sunai Kanjeng Nabi terakhir dhewe kan ibadah to. Ibadah. Mula nek wong lanang duwe bojo 5 ya ora apa-apa, wong padha karo ibadah. Ibadah. Nek kuat ngopeni. Lah kowe. Lah raimu malah kowe iki yo. Lah kowe iki bojo loro pegat kabeh. Ngetren kok. Nang ngetren kok. Lah anak papa tok mbarep kabeh. Kene iki ning dusun endi iki? Trucuk rek ngene iki. Turuk trucuk. Trucuk. Klaten Nggih. bersinar. Matur sembah nuwun rawuhe para dulur reok ning ngembyuk-byuk ngrembaka Iya. dadi siji. Nggih. Tenan tepuk tangane go kita semua. Nggih, tepuk tangane pundi? Bang to keplok ora takon nyawer. Wegah menangane. Lah kowe elek kok, Dik. Lah iya, ngene Ya. ngrembaka dadi siji, Dik. Iya. Ki antarane karesidenan Solo Raya ngono kae lho. Iya. Ngus koketan kulon ngidul. Kok ngelor Yo ngetis kuwi, Ngelumpuk, biuk dadi siji. dadi siji. Nggo gayang acarane Mas Jalu, Dik. Mas Jalu. Mas Jalu anu- Kalian Mbak Linggar. Linggar. Acara pernikahan, Dik. Ya. Didongake. Wes sing nom. Ayo. Yo kowe iki. Yo rene. Yo to. Iya, Mas. Didongake, Dik. Tungakno. Nggih. Mugi-mugi kekalihipun penganten diparingi panjang umur, Dik. Nggih. Amin. Lancar rezekine. Amin. Samawa. Amin. Apa kuwi? Sama wae apa? Heh? Sama wae apa? Samawa ki langgeng sampai besok. Dongamu dongamu ki wis ditungane mudin wingi kuwi lho. Oh. Donga cepet kilat, Ya. cepet sajet ngono kuwi. Apa, Ndang? Tes. Sing penting aja nganti pegatan karo ndang meteng. Heh? Sing penting aja nganti pegatan karo ndang meteng. Lah nyatane kowe wis meteng pegatan. Aduh. Iki dungane kuwi, Mas. Piye? Cukup sepisan nganggo selawase. Oh. Aja kaya aku. Ya. Ngetren kok. Ngetren. Ndak apa-apa, Dik. Ndak apa-apa. Nggih, Ini dilanjut sik, Mas. dilanjutne. Dilanjut. Enek gandong cilik mau ndi? Ganong cilik, ganong Wonogiri yo enek. Ya Cak Bagus. Sik. Ngopeng raimu ya. Kota pendek. Ush. Tepuk tangane pundi niki. Terus dalah-dalah. Bota. Ush. Ta. Ta. Bota. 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 Ya. Bota. Ush. Ta. Bota. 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 Lo. Ayo. Tepuk tangane pundi. Woi. Kalah. Sar. Woi. Ya, bota.
kembang Wimpisono. Tos. Bocah. Oh. Ta. Ah. Ayo, tinggi. Jos. Kowe tak kon salto ora bakal soto. Ora. Mangan atraksi sing tek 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 ngono ya. Ngono kuwi termasuk atraksi. Ora. Kaki di atas, kepala di bawah. Terus Udah termasuk atraksi. ning kurang cepet, Mas. Kurang Sing cepet. tek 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 tek. Tuing. Iya. Pokoknya galau dung. Oh. Kok Dik, jek enek bintang tamu akeh badhe. Iya. Yo. Bisa no coba ganggu. Iya, aku ambune. Oh. Tos. Yo. Dul. Mbak. Tidak mengurangi rasa hormat ya. Anaknya nangis di konten mriko. Tidak mengurangi rasa hormat, anakmu nangis di kono, Dik. Tenanan. Bojoku iki profesional. Ora wingi kae opo? Burung karan setahun pisan, Dek. Sidi. Lah iki cara duren tak pangan sak kulite ya. Apa? Telone apa? Duren. Duwe duren. Ya. Umpama gedang. Heh? Umpama lodang. Lontrong. Menengo. Iya. Mbok wis, Dik, gentian, Dik. Ya. Dek. Sithik ya, Dik. Oh,
saton Yo, monggo monggo. Pak Ambon, monggo Pak Ambon, yo. Kota. Iya. Kota. Iya. Kota. Dek, kowe iki jan-jane iki ya ampun. Sithik, Dik. Sithik. Mbak, apa ora doyan jus wortel lho sampean? Leraimu ya. Uget-uget kok ngene diseneng. Yo, Gentak tunun dasmu. Gentian, Dik. gentian liyane kuwi. Yo weben kok. Ndang. Yo. Au. Pas Tendra wis mentem. Tenggake wis mentem. Oh, ya. Oh, ya. Di sana kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit bunga bukit yang Bob, Dek. Bob. Meneng hop. Hop sik, hop. Pak, jenengan teng mriki sing sepah sing kula hormati. Sepang tambani jatile ndak kena sawan. Wedi kena sawan, Dek. Ora. Ngono kuwi seremoni, Dik. Seremoni. Nggih, Dek. Kene pengganong kan akeh. Wago akeh. Oke. Coba, Dek. Kon kon maju, Dek. Mas Zainul Arifin pundi? Teratas saking Nganjuk. Mas kalih Mas Boyman. Hah? Man. Mon selep. Oh iya Boyman, Dek. Di Boyman. Man. Di Don. Ya.
karo nemone Ganong Legend. Sapa, Dik? Mas Zainul, Kak Mas Peri. karo Mas Ngipung, karo Garing. Oh iya, Dik. Endi, Dik? Wih, Diaturi pinarak. Celuk sik. Karo Mas Peri ka lho. Kayak saltone rijik. Apik kae. Go, pinarak maju. Mas Ipung. Ya. Mas Zainul. Adik, kon maju kabeh. Siapa, Dek? Oh iya, kon maju, Dek. Kon pinarak. Pembarongnya kon Ganong. San. Karo Mas Gareng iki lho. Mas Rengga, Mas Rengga. Dan iru-iru ada sesuatu yang mengira kenging suasana. Tepuk tangan ibu Diri. Sama dengan senior pengganong kawak. monggo Ketua Singo Dudo Budaya Om Agus. Hei! Halah. Bujang Ganong dari Kota Banyuwangi. Nggih, samangika paring asma Mas Inul. Mas Inul. Artista. Saking Inul Jakarta. telatah Banyuwangi. Tepuk tangane Budi. Bos, halah. Tepuk tangane co. Saldo. Ganonge rogo lho ki. Roko Samboyo Putra. Hush. Woi, Ya, ois. Putra. Hup. Ta. oh, woi. Ta. Ya, ois. Putra. Hup. Masuk. Woi, Tayo. Tepuk tangan. Tepuk tangane dulur-dulur. Aku sik nyunggi gapura kae lah aku sian. Ayo. Ganonge rogo lho ki. ayo. Ayo ki sing gak ditokne iki padha kae. Lah, samangika paring asma Mas Ipung Mas Ipung alias saking Mas. telatah Wonogiri. Mas Ya. Ngipung. Oh iya, enak jingas, Dek. Apa? Ganongan lemu ning iso salto. Sapa? Si Black. Oh iya, Dek. Si Black, Dek. Black. Dikongkon bosmu, Harry Mete. Black. Rene Dan. Maju Black. Bos. Alhamdulillah ketekan Ya. Haji Sakirun acaranipun Mas Jalu. Waduh, tak kira Kirun. Sorry. Mas Ipung. Black dikon kakung. Hei. Wah. Eau. Woi, Ya. Bos. Putra. Oh. Ta. Ta. Putra. Putra. sudah lah. Black dikon kakung Black. Syarat si Black. Si Black, ayo. Ayo Mas Black. Mas Black. Tadem. Ini Mas Black. Black maju Mas Black, monggo. Oke, tak. Oke. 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 Oke.
Lungguh kayak piye? Yo. Gegekane, jegek. Yo. Ayo. Ke gunung kesele. Yo. Alon-alon. Karo ngenteni kancane. Ayo, maju le, ini le. Ayo, display ini. Alon-alon, ayo. Waktune jek dawa. Dadake jek oke. Nggih, alon-alon. Anggone cepet. Yo. Awas, Mas Gedon, Mas Gedon. Dikai dalan Mas Gedon. Alon-alon. Awas, beda-beda le. Yo. Nah. Yo. Wais. Yo. Luar biasa. Ayo. Limo sih, rapopo, ayo. Limo sih, limo. Ayo. Gorek ngawur ngawi. Oh, matur sembah nuwun. Wah, yo. Mas, yo. Yo. Singo lawe, Sidoarjo. Wah, yo. Angkat kele. Yo, limo wae Mas, limo. Ayo. Wais. Ayo, alon-alon. Wayo. Was. Yo. Mas. Ayo, limo Mas Gedon. Limo wae Mas, yo. Yo. Oh, Ratu Taiwan. Wayo, matur sembah nuwun. Yo. Wais. Yo. Mas, alon-alon yo. Luar biasa. Ayo. Yo Mas, Gedon limo mawon. Yo. Mas, gorek ngawur. Mas Bayu, matur sembah nuwun. Ayo, alon-alon. Nah, iki singo gorek ngawur. Yo. Sedulur Ngawi. Teputan sedulur Ngawi. Matur sembah nuwun. Alon-alon le. Yo. Yo. Mas, yo. Ayo. Wais. Yo. Ayo. Mas, yo. Singo lawe Sidoarjo Wonokiri. Ya. Matur sembah nuwun. Yo. Yo. Tekne ingsun Sukoharjo. Yo. Kakake. Wais. Oh. Yo.
nya, ye. Oh, Rantau Taiwan. Gek nih, yo yo. Cek, yo. Awas, yo. No, luar biasa. Ayo. Ayo. Ayo, alon-alon. Yo, woi. Alon-alon. Tancak ini, yo. Ayo, alon-alon, ya. As, wayo. Yo, as, Selo Wonorejo, Wonogiri zona barat. Wah, matur sembah nuwun. Nggih. Wah, yo. Ais. Yo. No. Yo. Oh. As. Yo. No. Yo. Yo. Lo. Yo. Guys. Yo. Iya. Iya. Ayo baca deh.
Wis, wis, wis. Awas, yo. Hey, yo. Matur sembah nuwun para pembarong singket sawetawis nggih. Sambung jatine. Nyuwun ngapunten nggih. Singket riyen. Alon-alon yo medhot sik yo. Didokke sik yo. Nah, matur sembah nuwun. Yo didokke